Ini tanduknya. Wadidaw. Mundur wae. Balik. Aduh, aduh. Wih. Wah, ini unik sekali guys sapinya guys. Wah, lumayan guys. Wih, masa? Wih, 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 wih. Ini dari Bandung, Mas? Wah. Belgian tuh. 62. 62. 62. Yo, yo maju. Wih. Keren guys. Wih. Wih. Loncat-loncat terus. Tapi nakal datang. Duh, duh, waduh, waduh, mecotot guys. Mecotot sih ya. Ngeri, wih, wih, mecotot guys. Lho, neng warung ya? Lho, kepi. Lho, lho, enak. Lho, amor. Waduh. Col guys. Col rono guys. Rono meneh. Ayo rono meneh. Waduh. Pak ya, Pak. Nah, ini nggon pangkalan bis nah lho. Duer. Jogo kene. Cekel, Mat. Wis ning pojok. Lah coba tadi. Wah, keras banget. Sampai 4 orang. Kami dadal kali. Ngeri. Ra entuk kaling. Wah, ayo bedal ya arepan. Sadar itu. Mas, gue sepatu, Mas. Cair. Ini sapi jarang keluar ya? Ora tahu. Ayo. Ora tahu metu kandang itu. Kaget ya. Ora mesti digoleki kon wiwangi kuwi Mas. Dorong Mas. Ora apa iki ya ora kene iki ora kene ora rene kok. Malah ngomong. Nek ora mlebu rene ora iso kenang iki. Ora iso kenang ya mendoyak kowe ya. Dadine ora entuk telok kok. Kedatangan sapi monster raksasa ini di pasar Pon Ambarawa. Yang tengah ini gemuk banget guys. Wadidaw. Kira-kira ada 900 ada kayaknya. Pasar hewan. Gimana? Oh iya. Salon 1 ton berarti ya. Kita lihat penurunannya. Mas, ini pelan-pelan nih. Aduh. Oke guys. Waduh, lek-lek. Aduh, aduh. Mantap sekali. Kakinya kok ada merahnya, Bang? Seperti laler. Masuk lah. Ada lah. Oh, Jumbo yang kedua ya tadi ya. Lihat penurunannya guys. Tuh, lihat itu gegernya sampai garis pagar. Wah sini, gantengnya lucu ini. Wus, awas. Iya, ayo. Iya, ayo. Wah. Duh.